Romini. Kowe ndelok nang Romini. Romini. Kowe ndelok nang ndi bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok iki ndi. Oh, ketoke mau iki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujude. Romini. Romini, yo iki bandulane isih obah. Kowe mau bar bandulan nang kene Romini. Lho, Romini, kowe nang ndi Romini? Lindu apa ya? Aduh, aku jadi anak buta kedere semua orang negara yang kubina. Wajar orang ini, kau dipangar buta. Wedi ya wedi ning mbok mripate dinggo. Konjur sapi nake dhewe enten apa? Sabar, sabar. Kok kaya weruh demit to sampean kami sosolen. Jeje mate. Oh, kula lagi gandrung Rukmini. Mboten ngertosangkan paranipun Dhe Mate. Dhe Mate. Onen butuh kuwi banget Dhe Mate. Napa? Ini butuh gede banget makannya kaya serengenge. Untungnya gede lebih kongkong terus dasmu iso remo. Ming laporan kok ngendas-ndas ke uang. Saking gugupe kula Jemate. Jemate. Begawan Durna. Kula nuwun sewu nger. Mugi andhatos ning kawuningan kula menika sawijining brahmana mila menawi nindakaken swiji-wiji menika mboten lepat saking pamitang. Iye. Mboten sepen saking manggula wentahing manah kula. Kalebet anggen kula badhe nglebeti sayembara menika ugi kula pitang bab tibaning jodho kula kaliyan Yayi Rukmini mangke sebab tumrap kula tiyang jejodohan menika pitanganipun cara saka lima menika siji dadi loro jodho telu padu papat pegat lima bejo, enam gunem, pitu tunggak semi, wolu bumi kapetak, songo lebu katiuping angin. Lulu, menikung pitanganipun tiang badi nambut jelaning akrami, inge, inge, malah kulup jering nanti periso. Lah, menikung kanker kini menikah, kulup badi, caos katerangan datang jengan dikosin, menurut Prabu Kumbino. Ingin kulup mestani siji dadi, loro jodoh, telu padu, papat pegat, lima bejo, enam gunem, pitu tunggak semi, walau bumi kapetak songo lebu kati pengangin menika siji dadi menika nek tiba dadi menika anggenipun bebrayan terus nampi momongan ngaten inggih loro jodho lah nek tiba jodho menika ingkang sae piyambak niku tegese raga loro wis manunggal ya lair ya batine lajeng ngko telu padu niku nggone omah-omah amung gembyeng kempyong mboten wonten tentreme lajeng pegat niku wis cetha ukarane wae elek. Lah nek tiba pegat niku arepa diselananono ngentekke menyang sak grobak mboten enten apike. Salajengipun bejo niku sawu barang sarwa mathuk bebasan obah mamah menggok ngemplok. Wong niku nek kanggonan bejo wis ora kaya wong, rejekine banyu mili, bandane nganti kaya disuntak. Inggih. Lajeng gunem niku mari basan wis diati-ati mlaku dijinjet-jinjet meksa dirasani tangga teparo. Salajengipun tunggak semi. Niku rejekine ajek lajeng bumi kapetak nyambut gawe esok pun kemeringet srengenge durung metu wis nyambut gawe niku nek kon sugih ya kangelan mergo jenenge mawon bumi kapetak lemahe diuruki namung kok saking petangan kula nggih kula tansah nyadong wangsiting Jawata menika dewa sampun nyebataken menawi kula kaliyan ingkang putra Dewi Rukmini menika kala wau dawahipun jodho mila lajeng saya adreng raos kula kepengin lan kumajeng anyedi sekarang kedhaton ing Kumbina nggih ngaten to panembahan nggih lan pun sewu menapa penembahan nate pinanggih kalian anak kula alitipun sampun semerep dateng anak kula kuwatos ing mana kula inggih menawi mangke menika nuju prana menawi mboten rak malah tiwas kewilangan penembahan sampun namung wonten ing gambar kemawon lho namung wonten ing gambar inggih angga kalih kalian wonten ing pangimpen mergi kula menika kulina ngimpekaken sinten-sinten menika kulina paton kula sawang rada dangu menika mesti lajeng
Kula menika mesti ngimpi. Ngaten. Nggih. Kula menika duka kok. Gampil membayangkan sesuatu. Inggih penembahan. Nggih. Tur jasanipun kula nuwun sewu. Miturut katurangganipun ingkang putra Dewi Rukmini menika pancen cocok kaliyan kula. Lho, katurangan. Oh nggih. Wanita menika gadah katurangan. Katurangganipun menapa? Inggih menika wanita menika saged dipun sebut dlungeh, singa, manis, merakati, jatmika, kewes, gandhes, sedhet, bentrok, lencir, wire, lan gendruk. Lho kathah ta. Panjenengan kok apal babakan katurangganing wanita? Kula menika brahmana kok penemban. Inggih. Ning kathah sanget katurangganipun. Inggih kathah sanget. Namung saking pangertosanipun ingkang putra saenipun ngaten nggih mawon penemban. Gandeng anak kula menika gadah bebono wujuding cangkriman. Sakmenika monggo kajengipun dipun cangkrim dening anak kula. Lan kadherekaken dening anak kula pun Rukmara mapan wonten Taman Sari pepanggihan kanan anak kula. Mbok menawi paduka penemban ingkang saged batang cangkrimanipun anak kula penemban. Oh, inggih ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh sinuwun. Turna ina panalingan loro majaring ratri linenggak jangganira. Linenggak jangganira kapisanan. Kalian anggur lebet wonten salebeting taman papan matengganipun ingkang putra pun Dewi Rukmini kula caosi Purbawasisa Rukmara wonten timbalan Rama derekna Begawan Durna ketemu kelawan ya kuwi Mbak Ayumu Rukmini nokno ngestaken dawuh monggo penembahan. Oh nggih nggih monggo Raden kula derekaken Raden. Oh Rukmini Rukmini calon ketemu karo aku kowe Rukmini Rukmini ngambararum ngambararum sang kusumo gembrang-gembrang yen ngandika ing kentas walu gembal manyar-manyar duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi miraloka. Lah cocok-cocok. Cocok karo jroning pangimpen. Anyen ya bocahe ya kuning nemu giring. Monggo pasuryane rada ndangak. Oh, lah dalem wedok kaya niki bregas.
omongannya mesti oke, tur bregas. Rukmintul, ya no. Rukmini. Batu-batu, Pak. Mboten manglen mriku kados dene. Penemban Durna. Oh iya, iya Rukmini. Iya. Aku penemban Durna saka Sukalima. Batu-batu, Pak. Iki gatosipun menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari Kumbina? Ngene ya Rukmini. Aku wis matur karo wong tuamu yen terus jatine niatku iki mau wis gambuh. Niatku wis gembleng. Ngejak kepengen nyanyeti marang sekare kedaton negara ing Kumbina ya kuwi Dewi Rukmini atmajaning Prabu. Sapa kae mau jenenge? Enggeng wis bakal kelakon bakal tak boyo marang Sukalima. Batu-batu Pak dereng kantenan. Dereng kantenan. Dene Paduka paring dawuh ngemekaten penemban. Mergi sampun dipun biyo warakaken bilih kula menika nggadahi pepanggil rupa inggih menika wujudipun cangkriman. Kula aku tekan ana ing Taman Sari iki jatine aku mung kepengin ngerti apa to cangkrimamu. Apa cangkrimamu marang gake kowe kandha? Mengko mesti bakal tak cangkrim, bakal tak batang cangkrimamu. Marang gake kowe kandha, Rukmini. Nuwun sewu. Kula badhe nyuwun mriksa sinten kemawon saged batang cangkriman kula badhe kula ladosi. Kuwi wonten ing jagat menika ngantos prapting delahan. Kula badhe setya tuhu dhateng Paduka Bapa Penemban menawi Bapa Penemban saged batang cangkriman kula. Haah, haah. Apa gage? Kuwi omong. Cangkrimamu apa mara gage? Ingkang winastan sejatining lanang sejatining wadon menika menapa? Tumuli kang tresna menika wonten pinten cacahipun? Lajeng kula nuwun sewu, tukuling tresna menika saking pundi? Ingkang peparing sinten? Lajeng ingkang sampun diparingi kedah kados pundi menika? Dados pundi jlentrehipun? Ah, pertanyaan sepele. Kowe mitakonan gampang, pitakonan gampang. Sejatine lanang, sejatine wadon iso dibedakake. Inggih. Wong lanang ki wis ketok. Wong wadon ya wis ketok. Mulai gampang dibedakake sejatine lanang ki nek tukul daginge sejatine wedok ki nek ora ana. Ngono? Wong lanang ki ketrok, wong sing duwe brengos, duwe jenggot, duwe wulu. Kuwi wong lanang. Wong lanang ki katokan. Nek adem-adem ngene iki ya training. Nek wong wadon kuwi beda karo wong lanang, wong wadon kuwi apane ana ing mburi. Wong wadon iki papane ana ing pawon. Wong wadon iki kaya kowe, kowe iki wadon aku iki lanang. Dadi antarane kowe karo aku iki wis beda. Antarane kowe karo aku iki wis beda. Kowe sinebut wong wadon, aku sinebut wong lanang. Lah, apa to sebabe digawe wadon karo lanang? Mergo pancen wis dijodhok karo sing gawe urip, ngono. Kowe jodhoke karo sing gawe urip. Nek wong wadon iki ketemune karo wong lanang ketemune karo wong wadon, mula terus jejodhoan mbangun bale wisma. Terus padha anak-anak. Lah kuwi jenenge wong lanang karo wong wadon. Katresna menika wonten pinten? Oke banget. Tresna karo bojo. Tresna karo bojone kanca. Tresna karo alam donya. Tresna karo wit-witan. Nek carane saiki jenenge tresna bersama tumbuh-tumbuhan. Tresna karo satu kewan, satu ana mula saiki ora entuk mateni satu kewan mergo satu kewan kudu ditresnani. Inggih. Dadi tresna kuwi pirang-pirang. Ana tresna sing pancen ya tresna saka ati, ana tresna sing pancen mung mergo dhuwit. Nah. Kuwi kaya sing tak lakoni. Kuwi tresna dadi pirang-pirang. Batobat, obat. Matur nuwun. Lho kok saya saka matur nuwun? Bener apa salah? Nuwun sewu perkawis leresan mboten mangke gampil. Heeh, heeh. Sabanjure ke mau apa pertanyaanmu? Tresna menika asalipun saking pundi? Ah, ana lagu sing nyebutake. Tresna kuwi saka mata tiba ning bokong. Tiba ning ati. Dadi wiwit saka sepisanan nyawang kuwi terus suwe-suwene cukuh anu cukul
rasa tresna. Mergo nyawang kuwi ngalembono karo kahanane sing wadon karo sing lanang. Apa masalahane nyawang wadon iki terus dialembono. Edan. Si A kae ayune ra jamak-jamak. Monggo pawane ya apik, pakulitane ya kuning lemu giring. Terus sing wadon ngalem karo sing lanang. Edan. Si B kae pancen ya gagah perkosa. Godhek wae sing bar jojo. Pawane ya gedhe dhuwur. Lan sapi turute. Mula kuwi dadi cukule ngrasa tresna. Mula nang sing arani tresna kuwi saka mata tiba ning ati. Tobat ta. Tresna mriku asalipun saking mata dhamawon ring batos. Heeh. Lajeng sak menika kados pundi ginakaken rasa tresna? Lah digunakake sampean mrek. Gunakake sampean mrek. Upamane ngene. Wis padha-padha ngungkapi rasa tresna antara ning aku karo kowe upamane lho iki. Nggih. Lah terus apa perlune? Apa tresna kami ngomong-ngomongan sok? Katene mumpluk cangkeme. Tresna kuwi digunakake kowe ngasokake rasa tresna upamane kowe terus duwe rasa kangen karo Begawan Durna. Begawan Durna terus duwe rasa kangen karo kowe. Kangen kuwi ora mung sawang-sawangan. Kangen kuwi ora mung jajan. Kangen kuwi ora mung tuku pecel lele. Kangen kami cukup gandeng. Kangen kami cukup mangan mie mamam. Mie mamam. Mie ayam. Kuwi ora tegese ora iso ngasake rasa kangen. Kangen iki apa perlune? Des ngono. Nek ora ngono ndak kangene ora ilang. Mula kuwi sing jeneng rasa tresna. Wanutya yuta mengambar arum ngambar arum sang kusuma nyuwun pangapunten Remban wiwit saking ajeng dumugi pitakonan kula ingkang wekasan menika mboten wonten leresipun tegesipun kula nyuwun pangapunten Remban menawi kula mboten saged nampi dhateng paduka bapa Remban Durna. Nyuwun pangapunten kula mboten saged ngladosi dhateng bapa Remban Durna. Piye ta rak mene? Aja kaya ngono ta rak. Hah? Aku wis batang cangkringanku. Mongko miturut Begawan Durna, kabeh sing tok kandhake mau wis tak wangsuli kanthi rampung lan tuntas. Lah kok kowe nolak karo aku iki piye ta, Rukmini, ha? Nek kaya ngene iki mus ora aku mangan bawang lanang lho, Rukmini. Aku tengah ngene iki pancen samapta ing gati sawi kang Inggris ta. Samo-samo sawi kelakon tak boyong, Mbah. Takon kene margane patimu. Neng kok kowe nolak karo aku Rukmini, kowe aja kaya ngono to aja gawe gempung atiku, aja gawe gempal rasaku. Aku wis kebacut. Sengsem. Nyawang karo kahananmu Rukmini, jan wis kok kaya ngono iki piye to ya? Rukmini. Aja kaya ngono to kowe aja nolak karo aku Rukmini, patobat, kula mboten saged nglampahi Begawan Durna, kula mboten saged nglampahi. Kowe aja gawe mangkel ing atiku lho. Wong lanang iki nek digawe mangkel lho, nekat lho. Kekuatanmu sepira? Hm? Kaya apa ora nyawang? Kulon gunung. Kidul segara. Wetan kae genah kepalang alas. Mangkane ngene kowe tak oyak mlebu sawah tak candak pepetke galengan susu. Ayo gapo ora kowe? Ayo, nek aku nekat kaya ngono ki tenan Rukmini. Pak tobat, kula nyuwun ampunan kula ban sedekat ngampahi Rukmini. Kowe nek ora gelem apa kelakon Begawan Durna gunake cara kasar, kowe tak rada mari beksa Rukmini. Yo apik. Mlaku yo apik, tengok-tengok yo apik. Wong ayu ki ngapa-ngapa kok sarwa apik. Beda karo wong elek. Wis didandani yo elek. Kon tengok yo wagu. Saya nek dedeg piadeke ming cendhik. Ayo ora kalah babar blas. Kayake pinggir yo elek. Kayake tengah yo wagu. Klamben yo elek. Ora klamben yo wagu.
Rukmini ki pancen slaset kabeh-kabeh sarwa apik, kabeh-kabeh sarwa becik. Rukmini, aja mlayu ya cayu. Laden ana brantane pun Kakang Rukmini. Rukmini aku tresna karo kowe. Yai Rukmini to, atau apa? Penjelasan gue ora krasa. Dinteni kawet mau kok malah ora rawuh-rawuh lho, atau apa? Nyanti bingung rasaku. Ora. Lah kok kudu dadi kowe mlayu-mlayu ki ngopo? Nyuwun pangapunten Raden. Mboten kanthi kanyono-nyono ta menegari Gumina Karawan Begawan Durna. Ing nalika semanten badhe batang cangkriman kula nanging piyambakipun mboten saged batang cangkriman kula. Semenipun Begawan Durna sampun kata ruku nepsu piyambakipun badhe ngruta manipeksa kalian kula Raden kula sumanggaken Raden kula mlajar weh lah wong tua kok kaya ngono ta Galing Sang Narayana mulat nengge katresnanira Sang Dewi Rukmini binujung bujung dening Begawan Durna sigra nyengga beda ring Kyai Kesawa jelek dadi buta sak gunung telung gunung pitung gunung sak gunung telung gunung pitung gunung karo katresnanku Begawan Durna yen aku wis wujud kaya ngene kowe arep ngopo Rukmini Rukmini kowe ndelik nanti to Rukmini kowe iki tak tresnani kok kaya ngono to ah gegantilan ing atiku Rukmini ayo kowe kecandak tak oh tak ingel-ingel tenan kowe Rukmini sak kaya ngono kowe ndelik nanti Rukmini kowe kok dadi ndelik ah ayo kowe pasrah karo aku kowe iki pasrah malah kepenak nek kowe ngayal iki malah engko malah ora prayoga kedadeane Rukmini Rukmini kowe ndelik nanti Rukmini Rukmini kowe ndelik nanti bocah kok mlayu kok ora ketok-ketok iki nanti oh ketoke mau iki wis bareng tekan kene kok ilang lap kaya ora ana wujute Rukmini Rukmini ya iki bandulane isih obah kowe mau bar bandulan nang kene Rukmini lho nah. Rukmini kowe nanti Rukmini lindu apa ya kok mak greg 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 Oh,
Wedi ya wedi ning mbok mripate dinggo. Konjur sapi naik dua dewe enten apa? Sabar, sabar. Kok kaya weruh demit to sampean kami sosolen. Ijeje mate. Kula lagi gandrung rok ini. Mboten ngertosangkan paranipun Dek Mate. Dek Mate. Anen bocah kecil banget Dek Mate. Napa? Ijen bocah gede banget makane kaya srengenge. Untune gede lek mung ngertos dasmu iso remuk. Ming laporan kok ngendas-ndaske wong. Saking gugupe kula Dek Mate. Dek Mate. Begawan Durna. Duno. Oh iya Sarmati. Anu Permati. Ngonten menapa, Bapak? Oh, ora ya ngerti to yang bapakmu arep dawuh karo putri Kumbina Dewi Rukmini. Inggih. Aja nalika semono aku lagi gandrung karo Rukmina ning Taman Negara Kumbina. Rukmini arep tak gantung dheweke semu isin. Jane gelem ning isin. Inggih. Ketoke ngejak mlayu-mlayu kaya cara India kae, Sarmati. Mlayu-mlayu mubeng taman, gocekan wit mubeng-mubeng ana kae. Ning terus ndelik, aku ora ngerti sangkan parane ning birahi. Ana buta sing mangan karo Rukmini Permati. Ora iso mbantu karo bapakmu. Ditenon aku ora ngaku murid karo kowe Permati. Eling-eling tipising Wisnu binelah dadi kali. Noto Ndorowati miwah Naden Royono miwah Raden Permati nalika semanten sigra manungku pujo ical wujuding Permati ana buta sak gunung telung gunung pitung gunung ana buta sing wani ngrusak kahanan Kumbina. Ayo kowe gedhe aku gedhe ngejak piye lak ladeni. Sing ngembari karo aku ya. Aku sing ngembari karo kowe. Ayo menyang endi? Mbakyuku Dewi Rukmini ora tok balekke kegulung legane adiku. Kowe arep gulung aku. Iya. Jajal wani yo karo aku. Kowe wani karo aku ora tak kei adiku. Kok ngono njukan. Ayo wanio. Wanio arwaku selawase ora iso nyinggol adiku. Ora iso nyinggol karo katresnanmu. Selawase urip gempung atimu. Apa mbok kira aku ora ngerti karo kowe. Kowe Permadi, kowe Kakang Narayana. Thank you.
Bratmara Sang Arjuna Ismunya Kangga Manungsan Kasrepan tingkah ing mungsa niran padha kadang ing Om Kakang Narayana iya lha kok dadi dadak dadi buta ya merga saka apa kagawene Begawan Durna ing nalika semana mata-mata lawan Dewi Rukmini lan kowe ngerti to Rukmini ki ra kas katresnanku kuwi pacang aku sing macang ki sapa lho ora ana mu ya mung karepku kuwi pancen wis taksir dadi garwaku lah kok dioyak-oyak karo Begawan Durna ning ra carane ora kaya ngono kuwi carane sing kepiye nek niat seneng karo wong wadon ki ya metu ngarep ora mbrobos bedhek metu mburi nembung karo wong tuane sing apik-apik ora metu mburi kaya kong mbok lakoni kuwi Kakang Narayana sing tak lakoni kuwi bejo cilaka bungah susah kuwi tak tanggunge kuwi rasah ngajari karo wong tuwa aku arep metu mburi arep metu ngarep arep metu ngiringan kuwi ra sak sirku to seneng aku to lah iya ning ra aku ra yo yen bisa aku kuwi ngilingke karo sampeyan ora sah tok elingke ora sah tok elingke aku kuwi wis gedhe tuwa kok dadak dielingke lah iki terus piye aku manut aku arep tok kapake aku nampa dawuh pangendikaning Nalindring Kumbina kudu ngrangket kowe rangketen nyok bandanen ora apa-apa wis bandanen ning ya kuwi aku tok bondo kowe kudu iso dadi jalaran aku rabi karo Rukmini ning nek aku tok bondo aku tok leboke pakunjaran aku nampa paukuman ora apa-apa aku tok hukum ning ya selawase kowe ora arep ketemu karo Bratajaya Sembadra wis piye kowe nek titip layang ora tak sampeke gah aku pisan lha kowe iki wong tuwa kon bola-bali wong tuwa kok kon dianggep pos mono ngekeke layang kono malesi ngekeke kowe sing wingi rum dibalesi karo lara ireng jane wis ning teles wong aku kudanan wo teles aku kudanan kuwi tak sak teles terus ukarane do luntur kabeh sing maune tresna dadi telek ngono ukarane ngira ukarane saka kakang mbok apik sprene isih apik rasaku wadil sapa sing saiki nyedaki ora ana sing nyedaki ya ming sing sok fikol ki pengendang sian nakale ora jamak iku karepe dhewe nggak ra ono apa-apa ora ono apa-apa ora kete pas duluran kok ngukele kekancan barak ngono widoro kandange ra ono pengendang oh saya ngelidiki ra jamak-jamak lagi tepung jelo di fikol sing jauh omongan aku tau ngerti iya misalnya aku bandanan taturke Kanjeng Paman Prabu aturno Paman Prabu ning aku njaluk jeneng aku mbok aturake dadi bandan iki mengko aku kudu iso rabi karo Rukmini lho ning nek ora iso aku nutuh karo kowe selawase ora bakal kelakon rabi karo adiku Sembadra iya aku tanggung jawab Kakang Narayana Thank you.
sesumbar lindu bumi konjeng kumaluduk kuntor katop pemembak menyukang kumambang dusang Wisnu Batoro kangar song lebur wiyati ilatal nganti cumeng kerungan kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna Ratu Mandura durung ana tandha-tandha nggone meneng-menehi pepadhang tumraping para raja sewu negara kang padha ngayunake marang Dewi Lara Ireng ya Dewi Bratajaya kersaning Kakang Prabu kepiye aku mengkari manut ya kersaning Kakang Prabu kepiye minangka dadi pengareping para ratu sewu negara ayo yen panjen miturut saka pangriku dayaku dina samengko ditanting wae Ratu Mandura apa pancen kepareng maringake Lara Ireng apa ora yen ora tu muli negara Mandura di bumi angus kuwi malah dalan ingkang prayoga lho sapa kae Nuwun sewu Raden. Panjenengan sinten? Ditepungake wae. Yen kowe kepengin ngerti karo aku putra Mandura. Ya kuwi kadange tuwa Lara Ireng. Aranku Raden Narayana. Wah, dalan calon kadang ipe. Wah, calon kakangku ipe. Wah, calon kakangku ipe. Wah, ipeku elek. Ratu sewu negara. Kabeh wae ora tak piji mboko siji. Kados pundi Raden? Menapa wonten keterangan ingkang gumathok anggen paduka badhe marengaken ingkang rayipun Dewi Lara Ireng Dewi Bratajaya. Ngerti ya? Dina samengko pancen ana ruba pepanggil ingkang kudu mbok lakoni. Aku prapta ning pakuwaning para ratu sewu negara iki sayekti mung bakal paring dawuh. Sapa wae ingkang bisa sarta keduga? Ya kuwi ngrangket Ratu Dwarawati kang aran Prabu Narasinga. Sayekti ing kono dadi pancatan nggonmu bakal linadenan kelawan adiku ya kuwi Lara Ireng ya Bratajaya. Wah, panjenengan menika sampun ngantos guyon. Menapa syaratipun kedamekaken? Menapa syaratipun kedamekaken? Sapa wae ingkang bisa ngrangket Ratu Dwarawati ing kono bakal dadi pancatan dadi kadhangku ipe. Wah, dalem mangkat dhisik aku. Wah. Netraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene dunganing konglir wuwu sing bini panca nuwun amit pasang Kalimantan piti nebining lodune dumawahi tawang tuwang sinuwun ngantos kagiyat raos sing manahipun ingkang rayipun singa mulang jaya nyumurupi dhateng jengandika Gusti kula Prabu Narasinga anggenipun lenggah dampar ke Prabu Ningdorowati mboten katingal jenak tuwin tentrem penggalihipun Yayi Singa Mulang Jaya wonten ti berani ngadhep rasaning sun yekti kabebeda kelawan pasumpenan ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyono-nyono nalika semana jroning negara Ndorowati katon ana pahargyan ingkang sakalangkung gedhe umbul-umbul gendera kabeh tumapak ana ing alun-alun
sakateng para kawula padha manjing jroning alun-alun jebul barang dak pespadhakake negara Ndarawati lah kok dadi duwe gawe mantu kaya ngopo kaget penggaling pun kakang barang nyumurupi ingkang dandan manten lanang pun kakang pribadi singa mulang jaya biak Toto laruto saking kudo sang kuru kulo Genamuto so sang seri Bucah tu menggungan wonten timbalan sini pun Melayu mungganda tu loyo tanpa tinimbalan Ono wigati opo mugganda tu seneng kawningan Buten kanti kanyono nyono tuin buten Ambuang layang penantang Wonten salah satu giling nalindro kathah Nitik Gendera ingkang kulo sumerapi menika nalindro sewu negari sedaya ngancam dateng kasugengan paduka miwah nedya bedah negari Ndarawati Yayi Singa Mulang Jaya Di Prabu Narasinga bondo tangane kerincung sikile menungso rata tanah tanpa buang wayang penantang kowe ngejeki perang ana ing negara Ndarawati sapa kowe aku tumenggung kekeseting nata Prabu Narasinga ayo tugelen janggaku kowe ketemu karo ratu gustiku wah ngajak mutar kowe sesumbar lindo bumi kunjing kumaludo guntur ketup ngagelah senopati Ndarawati sang singa mulang jaya mulat barisan Ndarawati ngendelong awit nerajang ratu sewu negara sigra ngliga Kyai Gadawesi kuning ngamuk punggung sura tamtaha nengge sang singa mulang jaya Sopoi Senopati Ndarawati Raden Singa Mulang Jaya Kowe sapa Prabu Gardayaksa Ayo aku kelakon bondo Prabu Narasinga ngukup loro ireng Ayo Wong gawa gada sak lengen bayimu brabrek barisan akeh kanca-kancaku ratu sewu negara blasah kaya babatan pacing ayo enti Prabu Narasinga mati ayo Thank you.
wonten timbalan kau mas? Meh separo ratu sewon goro kodo tekaning pati. Iya. Mergo pengamu ing Raden Singomulang Joyo kasigian mekaten. Kira nono kulo maju wonten babaratan kau se. Kowe ora menang karo Raden Singomulang Joyo mergo panjenengane ngasta pusaka ya kuwi godha wesi kuning. Najan gedene mung sak lengen bayi. Nanging kekuwatane ngedapi-dapi. Kasinggan mekaten. Setyaki, wonten dawuh. Kowe mlebu ana ing barisan Ratu Sewenggara kae. Lho iki. Kowe ndawuhna timbalaning Raden Narayana. Barengipun. Singomulang Joyo kae aja diadepi ijen padha ijen, nanging dikeroyok. Saka ngarep mburi saka ngiringan lan tak jaluk nggone jotosi utawa nibani pusaka lawan Singomulang Joyo dipenerake ana ing mripat barangipun supaya wuta ora weruh dalan sedika. Jom lagi. Basan Mustatu pasuryaning Sang Singomulang Joyo kinaraya Ratu Sewunegari Raden Setyaki miwah sakathahing srayaning Sang Narayana nalika semanten katingal kutah ludira netraning Sang Singomulang Joyo parandire mboten kendhanganipun ngamuk punggung Suratamta nirbaya nirwikala mangono pangudas marane ayo amuk nadan mung karijen Singomulang Joyo ora bakal aku wegah tekan semene krubutan legane atiku. Peteng jagate karna tatu wonten ing netra kekalih wis ra weruh lawan gelaring jagat eseming rembulan Sang Singomulang Joyo parandene kaya isih arep anguh-uh ngamuk punggung mangono pangudas maraning driya amuk nadyan aku wis ora weruh mripatku loro wis cacat ayo ora mung tekan semene Singomulang Joyo ayo wani nyedak sabet godho wesi kuning pecah sirahmu ayo amuk ayo amuk Koko Prabu Koko Prabu Koko Prabu Narasinga ingkang rayi sampun boten saged sumerep kawontenan Koko Prabu kula aturi ngasta godho wesi kuning kula aturi ngamuk wonten ing babaratan Koko Prabu
sepon. Soram tiwangkara kinener mangus wakang layon denyo ilang kang memanise wadananiro layu kumel kucemrah nyomaratani ing ojo kaget sinuwun aku ingkang mlebu jroning kedhaton ana satriya sapa putring Mandura Raden Narayana sinuwun Prabu Narasinga ana apa Raden wis teka wayaning mangsa kala titi mangsa wis nekani ora jeneng disiki kodrat nanging wis teka wayaning mangsa kala aku ing bakal sumilih ngrenggani negara ing Durawati aja ngawu gawar ngawur iki negaraku yen pancen kowe bakal ngrenggani negara ing Durawati kudu iso bondo lawan Prabu Narasinga. Ayo, bandanen tanganmu krincungen sikilku. Yen kowe kedugong bondo astaning Prabu Narasinga, kukup negara Durawati sak isine. Sinuwun. Aja nyawang nganggo netra waloka nanging permana jati mengakno. Aku mung sadherma nindakake lawan dawuh ingkang kawogan. Aduh, pukulun. Nginten babar pisan bindhika Raden pranyata titi sing Sanghyang Bathara Suman inggih Sanghyang Bathara Wisnu ingkang sayekta diandum kanthi nerman wonten ing jagad duh pukulun menawi Tilo Paduka ngersakaken dhateng negari menika kula mboten badhe awel sarta anggrundel masraken garing menika dhateng Paduka Gus pukulun Sanghyang Bathara Suman namung sak mangke keparenga kula badhe anggempil kamukten. Kulo badhe ngraosaken kamukten ing salajengipun sarana kulo manitis tunggal sajiwa kalian diko Raden Narayana Raden. Boten nginten babar pisan bilih menapa ingkang dipun jongko dening jengandika Kakang Mas saged kasembadan setyaki wonten timbalan. Aku bakal ngrasuk busana kanalindraning Prabu Narasinga. Kula sumanggahaken. Tos pangling kula ora sah ngece. Inggih. Ya wis kaya ngene iki aku nek nganggo busana kanalindran. Wah, pantes saestu. Pantes saestu Kanjeng Koko Prabu. Diwaji. Kula ingkang sowan diwaji. Ingkang abdi pun Singa Mulang Jaya. Kula sampun boten saged nyawang menapa-menapa monggo latri nampi godha wesi kuning latri ngamuk wonten ing babaratan. Prabu Narasinga kula aturi nampi pusaka godha wesi kuning menawi kula tasih saged nyumurupi gelaring jagad kemawon
sampun malih kok kejah nadyan remuk badan kula kula mboten badhe wegah namung nyatanipun kados pinanggen kula saged ngayati peperangan menawi kula mboten nyumurupi dhateng kawontenan kawontenaning peperangan krana netranipun ingkang abdi pun sing ngomulang jaya sampun mboten saged dipun ginakaken menapa sakmestinipun Kakang Prabu monggo Kakang Prabu kula aturi ngamuk wonten ing pabarakan Setyaki ngestakaken dawuh si kuning teko lajeng aliyang wonten dirgantara durung titiman sine sira ngukup godha si kuning iki singa mulang jaya pejah Kakang Prabu wis titiwah yaning mangsa kala entek tulise singa mulang jaya mung tekan semono kok Setyaki Setyaki wonten timbalan Kakang Semar kula nola garing Petruk Bagong dina samengko wis bisa karebut negara ing Durawati Prabu Narasinga wis pasrah negara marang aku nggih semono ka Senopati Singa Mulang Jaya uga wis manuksma manjalma kelawan kadangku Setyaki panjenengan wis titiwah nyaning mangsa kala kudu mengkene lelakon ing Prabu Narasinga ah nggih kula pitados lan pangendika sampeyan kok Den. Mula biya warakna mring sagung kang padha. Nyaketi kedhatoning Ndarawati kawula kabeh dilumpukake ya Petruk nggih. Ana ing negara Ndarawati alun-alun kabeh kudu priksa yen to Nalendra Ndarawati saiki dudu Prabu Narasinga. Namaku uga dudu Raden Narayana nanging ngaglar Prabu Sri Bathara Kresna nggih Den.